Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Monggo pengawasan kita ing dalu menika kita bikak kanthi wawasan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengaken malih pengaosan kita ing dalu menika inggih menika ngantos nasihat ingkang angka 21 utawi selikur. Tapi saderengipun sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Ibu-ibu nggih sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, afdalu doa alhamdulillah. Saya pun doa inggih menika alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana wa bi 'ulumihi bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi nasihat al-hadiyatu kang angka 1 wal isruna laron 20 atosipun ingkang angka 21 iku an aliin radhiyallahu an wa karrama wajhah, den riwayatake saking Sayyidina Ali radhiyallahu mugi paring ridho sapa Allah Gusti Allah anhu saking Ali wa karrama mugi mulia akan sapa Allah wajahu ing wajahipun Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Kun indallahi khairan nas wa kun indan nafsi sarran nasi. Wa kun niku dawuh ngeten, dawuh Sayyidina Ali niku ngeten. Kun ana sapa sira. Sira sinten iki? Sira niku ingkang dimaksud mriki inggih menika sinten mawon ingkang midhanget kalimat niki. Berarti sedaya ingkang rawuh teng mriki tidak terkecuali kula nggih ngoten. Kun ana sapa sira kabeh indallahi ana sandingi utawi ing dalem ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala iku khairon nasi luweh api-apike manungsa. Wakun lan ana sapa sira kabeh indan nafsi ing dalem sandinge awak-awakan iku sarron nasi luweh ala-alane manungsa. Niki maksudnya pripun? Jadi menurut Allah Subhanahu wa taala, marilah kita itu menjadi orang dadiya sira kabeh menika menggahipun Allah menika sak sae-saenipun manungsa. Menggahipun Gusti Allah. Ning dadiya sapa sira mungguhe awak-awakan niku maksudnya jadilah dirimu sendiri itu adalah sejelek-jelek manusia. Maksudnya pripun niki? Nggih menggahipun Allah niku sae. Ning nek menggahipun awake dhewe niku tansah awon.
tansah awon nggih. Contoh nggih. Terkadang niku kan sak walike. Terkadang menggahipun Allah niku mboten sae ning menggahipun manungsa niku apik. Ngepik-ngepik awake dhewe. Pamer rono ngalor ngidul. Menurut manungsa niku apik, ning nyatanipun menurut Gusti Allah niku awon. Lah niku diwalik. Dadiya sira niku menggahipun Gusti Allah niku paling sae. Ning nek menurut dirinya sendiri bahwasanya dirinya itu tidak baik utawi Allah. Senantiasa orang lain itu menjadi lebih hebat daripada diri kita sendiri. Jangan malah diwalik. Alah, aku lho paling hebat. Aku paling sugih, aku paling pinter. Itu terkadang di zahiriyahipun mboten ngoten. Ning nyatanipun atine niku sanjange ngoten. Alah, mandak ngono lah. Ngeten iki. Rumangsa pinter. Itu tidak baik menurut Gusti Allah. Baik menurut orang itu sendiri. Lah niku mboten pareng. Sing sae niku menggawe Gusti Allah niku sae menggahipun awake dhewe niku elek. Rendah. Kita senantiasa merendahkan. Andap asor. Dumateng sinten kemawon. Jangan sampai sapa sira sapa ingsun. Kowe iki sapa? Lah niki dipun ngendikaken ngeten iki. Wa dzalika utawi mengkono kaul niku kun indallahi khairan nas wa kun indan nafsi sarran nas kama qalahu kama kaya dene dawuh qalahu kang ngucap ing ma sapa sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Terus Syekh Abdul Qadir Jailani menika ngendika ngeten. Qaddasallahu sirahu qaddasa mugi-mugi nyucikaken sapa Allah sirahu ing siripun Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir niku sinten ta? Waliullah termasuk keturunanipun Kanjeng Nabi ya. Dipun ngendikaken ngeten. Idza lakita ari kalane ketemu sapa sira kabeh ahadan ing wong suwiji. Nek pun ahadan itu tidak mengenal tua, muda, kecil ataupun sebagainya. Yang penting itu orang. Ahadan ing suwiji minan nasi saking manungsa. Jika engkau bertemu menawi panjenengan panggih sinten kemawon dari manusia, ra'aita mongko yakinna sapa sira kabeh al-fatla ing keutamaan lahu ing ngatasé menungsa kala wau. Jadi ketika kita bertemu pada seseorang dari manusia, kita harus punya keyakinan bahwa dia itu lebih utama, lebih baik daripada kita. Luwih apik tiyang kala wau tinimbang awake dhewe. Lah niki maksude kun indallahi khairan nas wa kun indan nafsi sarron nas. Terus kita niku senantiasa menganggap orang yang kita jumpai niku lebih baik daripada kita, lebih hebat daripada kita. Itu kita harus mempunyai keyakinan ngoten niku. Ra'aita fadla, kita niku ngiyakinaken bilih keutamaan, kesaenan, kelebihan, kehebatan itu milik orang tersebut. Alaika ngerekaken mengakhirkan diri kita. Artinipun ngakhiraken niku kita yang nomor 2 dibandingkan orang yang ada di hadapan kita. Nah niku kedah wonten keyakinan wonten manah kita yang wonten niku. Sampun ngantos diwalik. Lah wong mandak wong kaya ngono lho. Klambine ya ngono. Mangane ya sedina pisan nek apik-apik kondi, prayu apik aku lah. Ngeten iki nek wonten penggalih ngoten niku. Lah niku mboten pas. Nek pengen kita niku dados tiyang sae ngendikanipun Sayyidina Ali, kita itu harus dinilai oleh Allah itu orang yang paling baik. Bukan diri kita yang menilai baik. Nah, ngoten maksudipun. Terus ajengipun wa taqulu lan ngucap sapa sira asa menawa apa ayakuna yen to ana sapa ahad
indallahi ing dalam ngarsanipun Gusti Allah iku khairan luweh apik minni katimbang ingsun. Jadi kita harus punya ucapan di dalam hati kita, prasangka di dalam hati kita bahwasanya tiang ingkang kita panggih niku tiang itu lebih baik minni daripada saya. Itu usahakan seperti itu. Ucapkan dalam hati kita untuk senantiasa mengatakan seperti itu. Karena untuk menjaga diri kita itu biar mboten sombong. Sombong niku mboten kedah dipun ketok-ketokne. Terkadang kan wonten sombong niku mlakune nuwun sewu nggih. Bukan hanya itu saja. Terkadang orang itu diam, orang itu khusyuk, kadang ya nuwun sewu. Khusyuk temen iki mboten hal ibadah, menengan, tapi hatinya mengatakan sesuatu yang mengagungkan dirinya sendiri, menghebatkan dirinya sendiri, maka itu tidak baik menurut Allah Subhanahu wa taala. Kranten taksih napa niku mengatakan hebat dirinya. Dirinya itu dikatakan hebat. Mandak kaya ngono lah apa? Nah, misalnya ngoten, misale lho niku. Niku ini tidak diperkenankan. Salajengipun wa arfa'alan luweh nginggil apane darajatan derajate. Dados bisa jadi orang yang kita jumpai itu derajatnya lebih tinggi daripada kita. Hanya saja kita yang nggak tahu. Maka untuk berhati-hati terkait hal ini, maka sering ucapkanlah pada hati kita, perasaan kita bahwasanya orang lain itu lebih hebat, lebih jenius, lebih khusyuk, lebih pintar dan lain sebagainya. Itu dalam hati kita. Nah, ini tujuannya untuk apa? Agar Allah itu menilai kita tuh orang yang baik di antara manusia. Bukan diri kita yang menilai, tapi Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun fa in kana mongko lamun ana sapa ahad iku saghiron bocah cilik. Nah niki nuwun sewu nggih. Apabila kita itu bertemu menawi kita niku panggih berjumpa dengan anak kecil, nuwun sewu lho nggih. Kadang kala niku kita ngremehken lare alit nggih. Nuwun sewu lho nggih. Kita melihat anak kecil itu sebatas kecil fisiknya. Nah, terkadang ngoten. Tapi itu bisa menjadi sarana kita itu tidak dianggap baik menurut Allah. Terkadang juga bisa dinilai baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dua kemungkinan. Salajengipun kulta mongko ngucap sapa sira, maka berkatalah engkau hadza utawi iki sohir bocah cilik iku lam yaksi durung pernah nglakoni maksiat sapa sohir bocah cilik Allah ing Allah Subhanahu wa taala. Wa ana halih utawi ingsun iku qad asaitu temen-temen nglakoni maksiat sapa ingsun. Nek wis ngono kuwi kita kedah nggak ada keyakinan anak kecil yang kita jumpai itu seyakin-yakinnya bahwasanya anak kecil itu belum pernah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu harus yakin. Karena apa? Dereng mukalaf, dereng ketatrapan hukum. Pramila menawi kita ngucapaken ing dalem manah kita, oh tenan bocah iki senajan cilik urung pernah nglakoni maksiat. Sedangkan aku iki wis nglakoni maksiat. Ra kenek diitung. Nek wis ngono fala sakka mongko ora ana keraguan annahu ing sak temene sohir iku khairun luwih apik mini katimbang ingsun. Nek wis ngono gak enek keraguan meneh bahwa bocah cilik kuwi mesti luwih apik ketimbang aku. Karena bocah cilik gak pernah nglakoni maksiat karena urung keteratapan hukum. Lah nek aku wis akeh banget anggenipun nglakoni maksiat. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendikaaken Kanjeng Nabi niku nek panggil lare alit tidak pernah tidak mengulurkan tangannya untuk berjabat tangan dengan anak kecil ya. Nek awake dhewe pripun, Pak? Ngremehne nggih. Alah. Wong bocah cilik dadak anak yang kita hadapi itu belum pernah melakukan maksiat sekali sekecil apapun. Senajan to nuwun sewu kadang niku nggih kurang paduk wani duga nggih mboten. Kadang pluwayon, kadang nggih
membuat hati kita marah. Terkadang kan ngoten. Terkadang perilakunya lare alit niku lho. Sok kala niku kita niku terwatap jenengan iso. Kadang kan ngoten nggih. Walaupun tingkah laku anak seperti itu, dia itu belum pernah melakukan maksiat sedikit pun mengghaipun Allah Subhanahu wa taala karena belum ada tuntutan hukum. Dengan begitu ketika kita itu punya perasaan seperti bahwasanya anak ini pasti lebih baik daripada saya karena saya banyak melakukan maksiat, banyak melakukan dosa dan anak itu belum pernah melakukan dosa. Dan kita niku terkadang kewalik ya. Ini saling resik. Rumangsa wis tuwa utawi sepuh. Lah itu terkadang seperti itu. Lah ketika sudah seperti itu, Syekh Abdul Qadir Jailani mengajarkan kepada kita, tatalah hati kita. Kita harus punya keyakinan bahwasanya anak itu lebih baik dan hati-hati dengan anak kecil. Ketika kita menikah salah dalam mengucapkan, salah bertindak, dan itu akan dikenang oleh anak-anak kecil. Kenapa demikian? Karena anak kecil itu bisa menuntut kemungkinan dia itu akan lebih hebat daripada kita suatu saat nanti. Dan ketika anak itu menjadi besar dan hebat dan kita masih hidup, pasti perilaku kita akan dikenang. Maka anak kecil itu emas. Sampun ngantos didaksio, sampun ngantos dibentak-bentak, apalagi disakiti. Sampun ngantos nggih seneng dikasih permen, ngoten kan mun seneng niku lare alit. Maka Rasulullah SAW niku duwemen saestu romen saestu dumateng lare-lare alit, mengulurkan tangan, mencium keningnya, mencium pipinya anak-anak kecil. Niku Kanjeng Nabi. Karena apa? Dengan demikian anak kecil itu bisa menjadi motivasi dalam kehidupan kita. Sering jenengan ngoten mboten, Pak? Napa yogane piyambak mawon? Putune piyambak nggih. Mboten kedae lare-alit niku paringi permen pun seneng, Pak. Mungkin permen niku menggawe kita piyambak-piyambak kan remeh, tapi menggawe lare-alit itu luar biasa, menyenangkan ngoten niku. Nonton niku. Terus kita kudu keyakinan bilih lare alit menika belum pernah melakukan maksiat sedangkan kita itu banyak melakukan maksiat. Niku carane nata ati ngoten niku. Salajengipun wa ing kana lan lamun ana sapa ahad iku kabiron gede utawi tiyang sepuh. Nah niki. Kulta mongko ngucap sapa sira hadza utawi ikilah tiyang sepuh iku qad abada teman-teman wis ngibadah, temen-temen saestu-estu sampun ibadah sapa kabir utawi tiyang sepuh kala Allah ing Allah qabli ing dalem sadurunge ingsun. Menawi kita panggih dumateng tiyang ingkang sampun sepuh, biar kita tidak suudzon kepada orang tersebut, maka kita harus meyakinkan pada diri kita, hati kita untuk mengatakan bahwasanya tiyang ingkang sampun sepuh niku sampun riyin anggenipun ngibadah tertentu dus napa niku pahalane langkung kathah. Ngoten lho. Itu harus kita yakinkan dalam hati. Manah yang ngendikan ngoten. Niku sampun 8 dosa sekawan misalnya. Wonten sing 8 dosa sekawan? Dereng nggih? Kalau kita seperti itu menjumpai tiyang sepuh ngoten niku, katakanlah dalam hati kita bahwasanya beliau itu sudah mengawali lebih dulu dalam hal ibadah. Beliau lebih banyak ibadahnya. Beliau langkung kathah anggenipun maos Al-Qur'an. Beliau langkung kathah anggenipun salat tahajud, salat sunah, zakat lan sapinunggalipun siam sunah. Ngoten niku. Manah niku kedah ngendikan ngoten niku. Untuk menjadikan kita itu syarrun nas indan nafsi. Kita niku nilai bahwasanya kita itu yang nomor 2 daripada orang yang kita hadapi. Nah, ngoten. Terus salajengipun wa ing kana lamun ana sapa ahad iku aliman wong kang alim. Lah niki nggih wonten. Bagaimana ketika kita itu bertemu dengan seseorang yang orang itu alim. Alim di sini tidak khusus orang sepuh mboten. Baik itu muda, baik itu tua. Duka niku enem, duka niku sepuh nek ancene niku alim. Mongko kul tangucap sapa sira hadza utawi iki wong kang alim iku uktia den paringi sapa alim ma ing ilmu lam abluk kang durung duwe, kang durung tampa utawi durung temeka apa sapa ahad utawi sapa alim.
Wa nalalan wis merkoleh sapa alim ma ing ilmu lam anal kang durung oleh sapa ingsun. Wa alimalan wis ngerti sapa alim ma ing ilmu jahil tu kang durung ngerti utawa durung weruh sapa ingsun. Wa huwa ya'malu halih utawi alim iku ya'malu ngamal utawi berbuat bi ilmihi kelawan ilmune alim. Atosipun ketika kita itu berjumpa dengan orang yang pandai, wong tiyang ingkang saleh, ngoten nggih, kita kedah nggadahi manah ucapan wonten ing dalam manah bilih tiyang ingkang alim kalau jelas-jelas sampun dipun paringi ilmu kalih Allah Subhanahu wa taala dan saya belum mendapatkan ilmu itu. Senajan mungkin nggih nuwun sewu, terkadang bisa jadi orang itu lebih alim dari kita. Tapi kita mempunyai keyakinan bahwasanya orang itu pasti lebih alim daripada saya. Itu harus kita yakinkan seperti itu dalam hati kita agar kita itu menjadi mendapat penilaian dari Allah itu yang terbaik. Bukan diri kita yang menilai baik, itu bukan diri kita, tapi Allah Subhanahu. Dengan cara apa? Mendahulukan orang lain. Ketika bertemu yang alim ngoten niku, alhamdulillah piantun niku duka niku duka sepuh nggih. Sampun ngantos duduhaken leh wong nyatane kaya dicekel polisi misalnya ngoten. Mboten pareng ngoten niku. Mendingan aku ngenten iki wis dadi wis ngimami tahlil, ngimami yasin dan pundi-pundi tapi aman-aman jamaahku akeh. Tidak harus seperti itu. Nek ngoten niku berarti duduhne nek tiyang kala luweh hebat timbang tiyang sanes. Niku mboten pareng. Menurut jadikanlah diri kita itu nomor 2 dibandingkan yang kita ajak bicara atau yang kita lihat. Agar apa? Kita itu betul-betul menjadi orang yang rendah hati, andap asor utawi tawaduk, tidak terlalu meninggikan, menghebatkan dirinya sendiri. Nah, salah jengipun wa ingkana lalamun ono sapa ahad iku jahilan wong kang bodoh. Lah, ketika kita dibalik tadi, ketika kita bertemu dengan orang pintar, orang alim, dan sekarang dibalik ketika kita itu bertemu dengan orang yang bodoh, orang ngerti apa-apa misalnya, apakah yang perlu kita yakinkan dalam hati kita? Kulta mongko ngucap sapa sira hadza utawi jahil wong kang bodoh iki aso maksiat sapa wong bodoh Allah ing Allah bijahlin sebab kebodohannya. Itu dalam hati kita mengatakan begitu. Ketika kita bertemu nuwun sewu nggih, tiyang ingkang ten wandi ya isuk nggih ten warung, awan nggih ten warung, sobengi ten warung, pendaesan nggih mantuk. Katakanlah orang seperti itu bodoh, katakanlah seperti itu. Apa yang kita ucapkan dalam hati kita? Orang itu bermaksiat kepada Allah karena kebodohannya. Lah, nek wis ngoten wa ana halih utawi ingsun saya asoituhu maksiat sapa ingsun ing Allah bi ilmin kelawan ilmu. Nek aku nglakoni maksiat krana aku ki gak bodhone ngerti. Wonten konser dandut koplo. Dandut koplo wonten mboten mriki? Mboten nggih. Konser joget-jogetan, buka aurat lan sak penunggalanipun. Mungkin banyak orang bodoh melihat. Lah itu katakanlah, oh berarti wong kae gelem ngono kae, gelem ndelok aurate wong wedok liya, gelem ndelok pajangan-pajangan ingkang mboten sae, mungkin itu dia itu melakukan karena bodoh. Lah awake dhewe kula panjenengan sedaya terkadang nggih mesani padahal niku ngerti nek niku mboten pareng, ngoten. Berarti luwih langkung sawe pundi? Langkung saya sing mboten ngertos timbang sing ngertos. Wis ngerti nek gelem nglakoni maksiat. Pramila kita kedah nggadahi penggalih ngoten niku. Mungkin orang itu melakukan kemaksiatan karena kebodohannya atau karena tidak ketahuannya terkait dengan ilmu hal tersebut. Kalau kita bermaksiat karena kita tahu, berilmu, dados orang berilmu nggih medeni, nggih bahaya. Nek wis ngerti kok nerjang berarti siksane langkung
Nemen. Penak pinter napa mboten pinter? Penak pinter napa mboten pinter? Nggih menak pinter. Lha kok saged ngoten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan ngeten. Salate wong alim sak rakaat gitu, satu rakaat niku lho nggih. Niku langkung sae tinimbang tiyang niku salat 1000 rakaat tapi mboten pinter. Berarti pilih pundi? Pinter. Kesempatan untuk mendapatkan pahala lebih banyak itu lebih banyak kesempatannya. Karena alim. Pramila nek tiyang alim niku nggih ngoten niku, mboten pareng kita niku menilai diri kita itu lebih baik daripada orang lain. Tetap kita itu yang nomor 2, tetap yang nomor 1 itu orang lain. Pun ngoten mawon penak. Pramila kita mboten pareng ngenyek wong nuwun sewu nggih, ngremehkan tiyang bodoh mboten pareng. Karena kebodohannya dia melakukan maksiat itu karena bodoh. Nuwun sewu nggih, sedaya gadah HP nggih. Sedaya biasa nyetel YouTube nggih? Facebook? Terkadang kita itu nggih nuwun sewu nggih. Padahal kita tahu bahwasanya kita tuh melihat film-film yang tidak bagus itu dilarang agama. Nggih napa mboten? Dilarang syariat. Terkadang sok kala kita nglanggar napa mboten? Nglanggar. Wah, eman-eman kurang 2 menit 3 menit kadang ngoten to. Lah, itulah menunjukkan bahwasanya kita itu bermaksud kepada karena kita punya ilmunya dan itu tahu bahwasanya itu salah. Lah kalau beda dengan orang yang betul-betul nggak tahu sama sekali bahwasanya ini dosa apa enggak itu nggak tahu. Lah berarti nek pun ngoten luweh dene apik tiyang ingkang bodho nglakoni maksiat tinimbang wong pinter tapi ya gelem nglakoni maksiat. Niku kedah nggak ada keyakinan ngoten niku. Senajan to nggih hakikate kita niku nggih mboten nglampahi ngoten. Ini tujuannya untuk mendidik hati kita agar tidak senantiasa meremehkan orang lain. Tidak menganggap diri kita itu yang paling hebat. Tidak menganggap diri kita itu yang paling pinter, paling alim, paling kusuk, paling hebat dan lain sebagainya. Nah niki carane ngoten niku. Nah niki diwalik melih, ditambahi melih. Wala adrilan orang ngerti sapa ingsun bima kelawan apa yuhtamu den pungkasi sapa li ingsun au bima utawa kelawan apa yuhtamu den pungkasi la sapa lahu jahlun. Artinya kita juga tidak akan pernah tahu orang yang jahil atau bodoh yang melakukan maksiat itu Allah mengakhirkan hidupnya dengan cara apa kita juga nggak tahu. Dan bisa jadi kita juga tidak tahu kita itu akan diakhirkan usia kita dengan cara apa oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi nuwun sewu lho nggih, bisa jadi orang bodoh itu orang yang ahli maksiat sekalipun bisa jadi diakhiri oleh Allah ajalnya, bisa jadi diakhiri dengan husnul khotimah, bisa saja terjadi. Kok bisa ngoten? Bisa. Contohnya kan kata panjenengan ngertos pendiri RRI pertama Radio Republik Indonesia. Kepalanya sinten pertama? Ngertos? Ngertos Pak? Bagong. Kula niku saya sanjang Bapak Yohanes Batubarang, seorang mualaf zaman rumiyin kula tesih SMP. Sesungguhnya pendiri pertama Radio Republik Indonesia itu adalah orang Kristen, Nasrani. Dan karyawannya semuanya orang Islam. Dan subhanallah kepala RRI ini dengan orang Islam itu baik. Ben malam Jumat niku menurut Bapak Yohanes Batubarang niku mualaf niku. Itu ben malam Jumat niku tansah memfasilitasi yasinan, ngaos ngoten niku nggih, zikir, dan keluarganya karyawannya beliau itu senantiasa dipenuhi kebutuhannya. Itu pada zaman penjajahan nggih. RRI niku zaman penjajahan mboten niku. Nggih, 45 nggih penjajahan. Ngoten niku. Subhanallah pada akhirnya pada usia-usia mau mendekati ajal, beliau berkata, dikumpulkan semua karyawannya itu kula masih emut kula. Cerita niku dikumpulaken akhirnya kan maos nih surat Yasin.
dibacakan ayat-ayatipun Gusti Allah. Nek jaman rumiyin pun ngajine apik niku kan jos lho ya. Jaman riyen lho ya. Nah, niku dengan kata-kata beliau mengatakan, kula niku pengen Islam. Saya itu pengen masuk Islam. Di akhir mau menjelang ajalnya itu, maka dibimbing oleh karyawannya untuk syahadat. Sejak kecil Nasrani niku. Karena berbuat baik kepada orang Islam, subhanallah Allah takdirkan wa yuhtamu alaihi bil Islam. Subhanallah belum pernah beliau mengucapkan syahadat 2 kali tok selama hidup, mau masuk Islam, dan ketika ajal keluar, ruhnya keluar dari jasadnya, namun pengkalih mengucapkannya. Subhanallah. Lah ngeten iki lho Pak, kebodohan seseorang itu bukan berarti itu kita anggap jelek, mboten. Kita nggak boleh di dalam hati kita mengatakan ing dalam manah kita walah goblok yang apa ditompong ibadah, mboten pareng ngoten. Tidak boleh. Tetap kita itu harus berhusnudzon kepada siapapun. Selama ajal itu belum menjemput, kalau ajal sudah menjemput dan itu beliau itu tidak Islam, bolehlah kita mengatakan orang itu kafir atau katakanlah jelek, itu boleh. Tapi selama ajal niku dereng nomor dereng dugi, kita nggak boleh. Karena kita itu tidak akan pernah tahu orang siapapun makhluknya Allah, hambanya Allah itu diakhiri dengan bentuk yang bagaimana itu kita nggak tahu. Makanya kita nggak boleh memvonis lebih dulu, menyimpulkan riyen mboten pareng. Kae lho gak gelem salat belas ki besok mlebu neraka lho. Nggih mboten pareng teman-teman iki. Pareng napa mboten? Mboten pareng. Kayak pangeran ae awake dhewe iki iso memvonis seseorang yang belum ajal tiba. Kan mboten pareng. Yang diperbolehkan pripun? Nggih kita niku tansah ndongaaken. Nggih pun diajaraken ten mriki ngoten niku lho. Bisa jadi orang itu akan diakhiri oleh Allah dengan husnul khotimah. Bisa jadi, Pak. Saestu bisa jadi. Murid Kanjeng Nabi niku lho nggih. Niku murid Kanjeng Nabi. Itu di akhir hayatnya su'ul khotimah. Sahabat Rasul dan itu muridnya Kanjeng Nabi. Dari kelompok 10 orang, di antaranya Abu Hurairah, dan salah satunya orang yang temannya Abu Hurairah itu ketika Rasulullah tuh ngobrol-ngobrol bareng di majelis mengatakan, ngendikan ngeten Kanjeng Nabi, nanti jamaah ini ada salah satu di antara kalian gigi gerahamnya akan sebesar gunung Uhud. Saking gedene ngoten ya. Karena apa? Murtad. Niku ngajine kali Kanjeng Nabi loh Pak, Bu. Coba jenengan galih. Siapa yang menyangka? Namanya sinten? Ngertos? Rajal bin Unfuwah. Penghafal Al-Qur'an, muridnya Kanjeng Nabi, ikut berjuang dengan Kanjeng Nabi. Ternyata di akhir hayatipun itu dinas kalih Kanjeng Nabi, orang itu dia si fulan, tapi tidak menyebutkan nama loh Kanjeng Nabi, mboten tidak menyebutkan nama. Ada di antara kalian nanti gerahamnya akan sebesar gunung Uhud karena dia murtad. Akhirnya pun betul Kanjeng Nabi sampun meninggal, dibuktikan dan dicari. Ternyata betul Abu Hurairah dan sahabatnya satu ini yang tinggal 2 ini sahabat beliau Rasulullah ketika perang. Akhirnya betul Rajal bin Unfuwah ini ternyata ikut dumateng Musailamah Al-Kadzab, nderek mriko orang yang mengaku-ngaku menjadi nabi. Akhirnya betul murtad. Oh ternyata ini, subhanallah. Pramila niku nedahaken dumateng kita sedaya agar kita tuh tidak bisa memvonis seseorang. Jangan sampai menyimpulkan terkait dengan orang lain. Ngoten nggih? Senajan kados napa tiyang kala wau. Bertato wato tok jenengan vonis neraka mboten pareng, belum tentu nggih. Dereng karenan. Salajengipun wa ing kana lan lamun ana sapa ahad iku kafiron kafir. Lah kados pundi nek kita itu menjumpai orang itu kafir? Kul ta mongko ngucap sapa sira la adri, orang ngerti sapa ingsun asam menawa apa ayus lima yen to masuk Islam sapa kafir. Lah ingkang kula critakan kala wau nggih awalnya Nasrani
tapi kenyataannya pun pada akhir hayatnya dia masuk Islam. Fayuhtamu lan den pungkasi sapa lahu kafir bi khairil amalik sebab bagusnya amal. Lah ngoten niku lho Pak. Krana amale apik orang itu bisa saja masuk Islam. Kan banyak mualaf sekarang. Awalnya Kristen nggih, Katolik taat, Nasrani taat, Yahudi sekalipun nggih, Buddha, Hindu. Ternyata pada akhir-akhir kehidupannya dia itu mengenal Islam, akhirnya melebet Islam. Niku lho, ayyuslima fayuhtamu lahu bi khairil amal. Bisa jadi orang itu masuk Islam dan bisa jadi amalnya lebih baik daripada kita yang sejak kecil Islam. Bisa jadi. Pramila niku nuduhaken kita ini mboten pareng mengatakan sesuatu yang jelek-jelek kepada orang lain. Silahkan mengatakan jelek itu kepada dirinya sendiri. Nilailah diri kita sendiri itu lebih jelek atau katakanlah orang lain itu lebih baik daripada kita. Ngoten. Pokoknya ngoten mawon ilmune. Kersane kita niku mboten sombong. Ora oleh sombong. Sombong niku elek-eleke wong. Wa asa lan menawa iku an akfura yen to kufur sapa ingsun. Fayuhtamu mongko den pungkasi sapa li ingsun bisuil amali sebab eleke amal. Bisa jadi kita ini kalau ngobrol dengan orang lain ya, melihat seseorang maksudnya saya yang melihat orang tersebut, bisa jadi saya itu diakhiri dengan sesuatu yang tidak baik sebab bisuil amal, sebab eleke perbuatan. Bisa jadi loh. Sinten sing ngertos gitu. Maka kita tidak boleh memvonis, kita mboten pareng memvonis, menyimpulkan seseorang bahwasanya orang seperti itu. Nun sewu nggih, kadang kita niku gadai ilmu husnudzon. Lah ya kae kok dina-dina mancing, kok lah kapan lah ngopeni anak bojo. Kadang ngoten pernah, Pak. Pernah napa mboten? Bisa jadi orang itu bisa jadi husnudzon kita bagaimana, contoh mawon. Ya mbok menawa kuwi kur pengen ngedoi rasan-rasan, timbang rasan-rasan luwih mancing. Kadang kita harus pandai mencari alasan agar kita itu tidak seudon kepada orang. Kita boleh seudon, bahasa kula ya. Kita boleh seudon, tapi carilah alasan paling mboten 1000 alasan. Kalau 1000 alasan sudah mentok, katakanlah monggo jenengan seudon. Kita itu sakit mau mboten? 1000 alasan. Agar apa? Agar kita tidak seudon kepada seseorang. Dino-dino kok ngopi, isu awan sore ngopine warung gak nyambut gawe piye anake piye. Misale ngoten nggih. Kita ada napa niku angen-angene ati ngendikan ngoten, misale ngoten. Loh kita kan nggak tahu orang itu melakukan seperti itu terkadang ingin menjauhi dari kerumunan banyak orang. Karena kebanyakan orang mereka mungkin mabuk-mabukan, mungkin dugem dan lain sebagainya. Bisa jadi mereka ngopi lebih sehat, lebih halal, bisa jadi ngoten. Ini salah satu contoh mawon ya. Tapi sampun ngantos matur ngene, aku ki ngopi krana ngedoi kae lho. Ngedoi ini mboten pareng ngoten. Kita itu didikan kita piyambak, ngoten, agar kita itu tidak menjadi orang-orang yang menghebatkan dirinya sendiri. Nah, ngoten. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketikane Sayyidina Ali meleh gandenganipun kateng ajeng wa kun lan ana sapa sira kabeh sing krungu kalimat niki nggih. Sira niku sing krungu kalimat niki. Tidak terkecuali saya. Iku indan nasi ing dalem arsane manungsa iku rajulan dadi wong lanang minan nasi saking manungsa. Nek dipun maknani letterlek niki mboten menak dirungokne. Ning nek dipun tafsiri ten mriki dipun jelasaken bilih jadilah engkau orang yang biasa-biasa saja di hadapan manusia. Biasa-biasa mawon, apapun jabatan kita, nggih biasa-biasa saja. Nggih. Orang biasa niku pripun to? Enak. Tidak terlalu VIP, tidak terlalu eksklusif, tapi biasa-biasa mawon. Manggon teng pundi mawon nggih saged. Walaupun jabatan kita setinggi apapun, nggih. Apapun jabatan kita, apapun pangkat kita, apapun pekerjaan kita, kalau kita menjadi orang biasa-biasa saja, itu insya Allah aman, enak. Kita familiar lah bahasanya, tidak terlalu VIP, tidak terlalu eksklusif. Oh gak sopo siro sopo sun boten sangoten. Itu pendidikan ya. Pendidikan ini pun ingkang dipun ajaraken
dumateng kita alih Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau kan termasuk ulama ahli fikih, ahli syariat, ahli sufi kan begitu. Berarti ahli sufi itu enggak ahli fikih. Lu ahli fikih beliau itu. Panjenengan buka sejarah itu. Maka daripada itu, pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, jadilah kita itu orang biasa-biasa mawon di antara manusia. Senajan jenengan manusia nggih. Kula contohaken kula mawon lah. Misale kula ya, nek jenengan mungkin kula damel contoh mungkin nesu. Nesu mboten. Kula niku ajre nek jenengan nesu terus muwagel rasa diundang nen. Waduh. Putus ini harapan saya untuk berdakwah. Wes kula mawon lah, katakanlah saya ini seorang kiai besar katakanlah ngoten. Maka pada umumnya kiai besar itu orang yang kondang niku kan dikawal ten pundi-pundi nggih, dikawal. Lenggah dilungguhaken ngeten wis pokoke serba elit serba. Tapi kalau kita menjadi orang biasa, tidak menjadikan jabatan atau status saya itu menjadi orang hebat. Tidak menghebatkan saya sendiri. Biasa-biasa mawon, nek panggih tiyang walaupun nun sewu nggih, ibu-ibu tapi bapak-bapak ingkang nyambut damel dengan kerja keras di dunia kerja keras nggih, nun sewu kados kuli, kados tersabin, nggih nyopo lah. Assalamualaikum Bu. Pripun reaksine tiyang alit ngoten niku nek di napa niku disapa kali tiyang punya jabatan tinggi, pripun? Ruwemen ya Allah alhamdulillah Pak Yai niku nyopo kula ya Allah alhamdulillah. Kapan diwayo? Kapan diwayo? Guyone ngoten nggih. Kan begitu sepertinya. Kan dalam hal kehidupan kita ketika ada orang hebat menyapa atau katakanlah mengucapkan kalimat tertentu kepada orang yang di bawahnya, pasti reaksi dari orang yang ada di bawah ini akan mengatakan Masya Allah subhanallah hebat nggih Pak Camat saged napa niku purun nyopot yang alit, Mbah Lurah purun nyopot yang alit, Pak Yai niku purun Mas. Kan begitu reaksinya. Lah inilah yang dimaksud ketinggalanipun jabatan tinggi tapi menjadi orang-orang biasa saja. Walaupun jabatan tinggi ditempatkan di mana nggih purun, gotong royong nggih purun, ngresi iket nggih purun, nggih, mboten peh nuwun sewu nggih. Jadi ustadz terus ngeruwas iket mboten purun, Masya Allah. Lah kemelintimen, kok kemelintimen, nggih. Kok rumangsane nek dipun bedah Pak Bu, nopo sih awake dhewe niki? Coba jenengan galih nggih nuwun sewu nggih. Panjenengan dibedah padaranipun niku sine napa? Jenengan niku WC mlaku niku lho. Apa yang dibanggakan dari diri kita niku? Makanya Allah itu melarang kita sombong kan ngoten niku. Jadilah wong biasa-biasa mawon. Walaupun jabatan kita tinggi, walaupun pekerjaan kita tuh hebat, walaupun kita punya kontribusi hebat di sebuah tempat tersebut, biasa-biasa mawon. Jenengan lho, awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Nek basane ngoten. Kedadane menungso niku saking sinten? Sperma. Diobral mboten payu. Nggih, banyak orang mengatakan itu menjijikkan. Dan akhirnya kita tuh jifah. Jifah niku napa? Batang. Alias napa mayit. Apa yang kita unggulkan? Apa yang kita banggakan? Maka ini menunjukkan bahwa diri kita itu adalah orang-orang yang biasa-biasa saja sebetulnya. Hanya karena Allah memberikan amanah jabatan, pekerjaan dan lain sebagainya, kita tidak harus lari dari kebiasaan manusia itu menjadi orang yang biasa-biasa man khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik umur atau perkara itu adalah yang sedang-sedang saja, nggih. Kayak wong sugih kon mangan sego jotos gak gelem. Gelem napa mboten nih? Purun napa mboten? Purun nggih. Berarti jenengan mboten pejabat berarti. Nek pejabat niku mboten purun biasane. Biasane ngoten niku, biasane. Tapi bagi orang yang kula niku saestu, Pak Lurah kula nggih niki ten YouTube nih, kersane ngertos. Pak Lurah kula nek wonten tiyang sedo niku nggih kadang nggih ngrewangi ngafani niku. Ngrewangi kali mudine niku. Jan saestu Masya Allah. Biasanya kan mboten purun rata-rata lho nggih. Tapi niku Masya Allah Bapak Sukatno namine. Nggih, kersane YouTube niku kula share ya. Saestu nggih.
Bukan karena jabatan dia harus melupakan atau sirian lah bahasane yang Jawa sirian ngene-ngene moh ngene-ngene mboten. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau diangkat menjadi nabi, bagaimana Rasulullah kadang kadang bersih-bersih masjid. Kadang-kadang mencuci bajunya sendiri. Bapak-bapak nyuci piyambak mboten? Wah nyambut gawe sing golek dhuwit akeh sing gajine akeh terus gak sia. Mboten purun mbah-mbah dhewe, mboten purun isa-isa dhewe. Kanjeng Nabi lho. Kanjeng Nabi, Nabi Rasul, panglima perang, guru. Napa mulai sing mboten Kanjeng Nabi niku? Wis presidennya terkenal sampai sekarang, beliau ada pemimpin dunia, belum ada yang mampu menandingi dari awal sampai nanti akhir zaman. Tapi nyatane pun Kanjeng Nabi isah piyambak. Terkadang nuwun sewu, bukan tiap hari mboten. Terkadang nggih nyuci piyambak. Jenengane peh nuwun sewu nggih. Bapak-bapak niku peh gajine dawure, ibuke gajine alit misale. Iki jenenge ra kombe resik ora to kowe ngene misale ngoten. Sampun ngantos ngoten nggih, mboten pareng. Tidak diperbolehkan, biasa-biasa mawon. Karena dengan biasa-biasa itulah kita akan menjadikan di mata Allah itu kita itu orang baik betul. Orang hebat. Lah yo kok yo iso ya, padahal dia pejabat kok yo gelem ngono. Kan akhirnya kan ngoten to. Ucapane manusa niku lho. Lah yo padahal kalimat padahal yo Pak Camat, padahal yo Pak Ki. Waya Gotoroyo kok yo gelem ya. Nyemplung ten got, resik-resik. Masya Allah, penilaian orang itu pasti begitu. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, jangan bangga, jangan terlalu membanggakan diri kita sendiri. Apapun jabatan kita, nopo mawon status kita, marilah kita menjadi orang-orang biasa. Wakun indan nasi rajulan minan nas. Jadilah engkau di antara manusia itu ya biasa-biasa saja. Walaupun jabatan kita tinggi. Nah, niku tipun kita akan melihat mriki bapak-bapak ibu-ibu yang dirahmati Allah, mriki temu di wau. Kok kena angin nggih. Oh niki. Lajengipun fa innallaha lan mongko sak temene Allah Subhanahu wa taala iku yakrahu gregeten iku benci, gething. Nggih. Gedhinge dumateng sinten to? Ayyara yento ningali sapa Allah, yento mirsani sapa Allah abdahu ing kaulane Allah iku mutamayizan beda-bedane an ghairi saking saklinane rajul. Dados Gusti Allah niku paling boten remen, paling gregeten dumateng kawulane nek kawula niku beda-bedaaken. Kowe iki sapa? Lah aku ki lho sapa? Sira ki sapa, aku ki sapa. Kadang kan ngoten. Walaupun terkadang tidak terucap dengan lisan, terkadang hati kita mengatakan seperti itu padha mawon. Lho wong trimane aku ki jabatan tinggo trimo kon njaluk salaman karo kowe lho. Ya, misale ten ati kadang ngoten niku. Kanjeng Nabi niku Pak Bu, nek miyos saking musala, panggih sinten kemawon niku sejarah lho. Kanjeng Nabi niku nek mlampah-mlampah, ten pundi kemawon panggih sinten kemawon, beliau itu yang pertama kali mengulurkan tangan untuk berjabat tangan. Nah saat ini kan walik kadang, loh aku iki lho ustaz kok kowe gak gelem salim aku saling kan ngoten. Yang penting tidak ada dalam hati kita mengatakan seperti itu. Yang penting begitu. Kalaupun ada yang mau ngajak salam monggo, kalau tidak ada tidak apa-apa. Terus bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini menunjukkan bahwasanya Allah niku tresno dumateng tiyang ingkang boten benten. Dulu pernah zaman Rasulullah SAW, Siti Aisyah itu ketika mempunyai hajatan tasyakuran, datanglah seorang pengemis. Maka Siti Aisyah, ibu Aisyah ini menyampaikan pada khotimatnya, berikanlah makanan kepada orang itu dan makanlah di luar. Dan seketika itu pula datanglah pejabat dan dia datang menaiki kuda. Maka dipersilahkan masuk oleh Siti Aisyah, memerintahkan khodamnya, wahai khodam pembantu, biarkanlah orang itu masuk ke dalam rumah dan makan di dalam rumah. Akhirnya sahabat niku tanglet, berarti ngoten niku pilih kasih. Nggih mboten mboten. Panjenengan mikire ngoten nggih? Lah nggih, istri Rasulullah kok pilih kasih ngoten. Beda-bedakan antara si pengemis, si miskin dengan orang yang kaya. Ternyata mboten Pak Bu.
Ternyata jenengan mboten parang salah paham. Ternyata Rasulullah ngendikan, hormatilah seseorang itu sesuai jabatannya. Hormati jabatannya. Hormati seseorang sesuai dengan jabatan. Jenengan ketika menghormati dengan Pak Camat, sesuaikan dengan jabatannya. Dengan hidangan yang memuaskan, kursinya yang baik, mejanya yang baik, bersih, dan dikawal mungkin ya. Itu memang sesuai porsinya. Tapi kalau misalkan nun sewu gini, kalau ada pengemis terus dipersilakan masuk dengan meja yang bagus, kursi yang bagus, makannya yang bagus, mboten sida maem, Pak. Nggih mboten. Ketika dijajarkan dengan Pak Camat misalkan, pengemis ini bisa makan apa mboten? Iki lah nyekel garbu ki piye? Lah nyekel peso kangge yang sugih-sugih ngoten niku lho. Akhirnya nggak jadi makan. Seharusnya orang miskin itu kenyang dengan makan yang ala kadarnya di tempat yang biasa-biasa saja, karena berhubung tempatnya tidak sesuai dengan kebiasaan beliau, maka dia tidak kenyang. Paling mboten makan iki timik-timik itu mboten. Sungkan kali Pak Camat. Akhirnya betul yang dikatakan oleh Ibu Aisyah, istri Rasulullah SAW. Hormati seseorang itu sesuai jabatan. Mboten kok mbeta-mbetaan niku mboten. Ning memang nggih ngoten niku. Nek diwalik nggih ngoten. Orang pejabat ketika disuruh makan seperti mohon maaf, seperti orang peminta-minta, nggih malah mboten dimaem, malah mubadir. Ngoten lho. Terus semua itu sesuai dengan porsinya masing-masing. Ngoten nggih, ning Gusti Allah nggih ngoten niku. Gusti Allah niku mboten seneng dumateng tiyang ingkang beda-bedaaken. Beda-bedaaken maksud tetep niku napa? Nggih sapa sira, sapa ingsun. Aja dumeh, ngono ya ngono ning aja. Niku basane saged dipahami nggih. Padahal niku ringkes praktis tapi maknane langkung nginggil. Lah niku bapak-bapak ibu-ibu sekedhik kula rampungaken kama fil hadisi lan kaya dene ingkang dipun ngendikaken ing hadis wa kana lan ngendika sapa badum setengah para alim ulama ya doa tansah donga bihadza doa kelawan ikhlas doa. Dados para alim ulama niku tansah donga ngeten, Allahumma ja'alni duh Gusti Allah ij'alni mugi dadosaken panjenengan ni ing ingsun saburon ing wong kang akeh sabare. Wajah anilan mungkin dadosake panjenengan ya Allah ini ing ingsun syakuron ing wong kang akeh syukure. Wajah anilan mungkin dadosaken panjenengan ya Allah ni maring ingsun fi aini ing dalem mata kula peningal kula iku sagiron ing wong kang cilik. Dados cilik gak enek apa-apane itu di mata saya sendiri. Terus wa fi ayunin nasilan ing dalem pira-pira peningale manungsa kabiron halih dadi wong gedhe nggih. Dados kita itu kalau melihat diri kita itu yang kecil nggih, biar orang-orang itu yang mengatakan kita itu orang hebat. Biar orang-orang sampun ngantos kita itu mengatakan diri kita itu orang hebat, orang alim, orang khusyuk dan lain sebagainya. Kita nggak usah seperti itu. Biarlah orang lain mengatakan hal-hal yang kita katakan tadi. Ngoten nggih? Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, kesimpulannya nggih menika jadilah kita itu di mata Allah itu orang yang sebaik-baik manusia, dan jadilah kita itu orang yang paling jelek menurut kita sendiri, dan jadilah engkau orang-orang biasa di antara manusia pun insya Allah beres. Mekaten ingkang saged kala aturaken mugi-mugi dadosaken ilmu, mugi-mugi dadosaken pengetahuan bagi kita semuanya, sehingga kita bisa mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Allahumma amin. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wa minah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi kajian Kitab Kuning Nashaikhul Ibad. Sudah banyak nasihat-nasihat yang telah kita dengarkan dari Bapak Ustadz Sugiarto. Inti daripada kehidupan ini mendahulukan orang lain daripada diri kita, sehingga kita menjadi orang-orang yang hebat di hadapan Allah, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bisa kita amalkan, kita sampaikan kepada keluarga, tetangga dan saudara kita umat Islam seluruh alam, sehingga mendatangkan rahmat dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhan
subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.